Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahi al-'aliyyil 'azhim. Qala Allah ta'ala fil Qur'an Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza adana rabbukum la in syakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Sadaqallahul azim. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Para alim, para ulama ingkang kula mulyakaken lan segala fatwah fatwaipun kalau tadi wabil khusus Al Habib Muhammad bin Yahya, wabil khusus Al Mukarram Ki Haji Muhammad Zaini, para bapak, para ibu ingkang berbahagia, lan para adik-adik ingkang kalau sayangi, monggo ingkang paling utama kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi nikmat sehat wal afiat iman Islam ihsan, sehingga dalam niko ikhlasipun panjenengan saged menghadiri acara Maulidur Rasul pengaosan umum dalam rangka walimatul ursi wal khitan. Monggo kita ugi kelawan ikhlas nyampaikan sholawat ugi salam dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun bakta panjenengan sami nyekel agama Islam. Mudah-mudahan ingkang rawuh nalu niki leres-leres angsal safatul uzma pertolongan ingkang ageng di yaumul kiamah dening Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu, kula niki mewakili Bapak Darlin, Ibu Toripah, mewakili Bapak Kardiah, Ibu Murni. Kedua keluarga meniku menyatu sebab akibat dening putra putrinipun ingkang sampun dinikahaken menika Sanaah bin Bapak Darlim saking Dusun Pengabian, dan angsal jodoh menika Mas Turidin alias Nanung Yahya bin Bapak Kardiah saking Dusun Karang Dempel. Dan ingkang khitan gimniko Noval Hizbullah Al-Faruq Muhammad Nugroho Hasyafah. Syukuran meniko leres-leres angsal ridho Allah, angsal rahmat Allah. Mudah-mudahan kelawan ridho Allah acara niki dadosaken keberkahan kita sedoyo. Amin amin ya robbal alamin. Dan monggo kita doakan mudah-mudahan kedua mempelai dados keluarga ingkang niru keluarga Nabi Adam kelawan Siti Hawa, mencontoh keluarga Nabi Ibrahim alaihissalam dengan Siti Sarah. Mudah-mudahan saged meladani keluarga besar Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Siti Khadijatul Kubra. Amin amin ya rabbal alamin. Sehingga dados keluarga ingkang sakinah mawarahmah, sakinah mawadah warahmah fit dini wa dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Lan uti ingkang dikhitan dados penerus bangsa, dados penerus agama Islam bermanfaat. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak, para sedaya, para ibu ingkang kula hormati, pilih dalam acara iki kata kakirangan jelas kula nyuwun agung pengampunten. Sebab
kemampuan kula niki terbatas, pengennya telawah, sebab kula nyambut Maulidi Rasul. Bu, tembe mawon Kanjeng Nabi mudun teng riki. Panjenengan weruh mboten ningali mboten. Yen diwaos selawat ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, insyaallah Nabi Muhammad hadir dumateng ngarsanipun panjenengan sami. Sehingga mudah-mudahan ingkang hadir niki teng riki dalu niki angsal syafaat di dunia ugi di akhirat, amin amin ya rabbal alamin. Lan mudah-mudahan hadirin panjenengan kula selaku sahibul bait, mudah-mudahan Allah membalas kelawan balasan ingkang kathah, pahala sing akeh, dan mudah-mudahan sebagai ibadah kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Niki mawon ingkang kalau aturaken pilih wonten tembung ingkang keliru, kula nyuwun agung pengampunten. Akhir kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq, wabillahi taufiq wal hidayah wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.